Kesiksa batin rasane ning terminal Boyolali kene sing tau dadi saksine kowe ninggalake nanging saiki kowe lunga ning endi parane. Aku ngeterke kowe ning terminal Boyolali kene aku ra lilo yen kowe lunga mergo aku bajo tresno. Yo wis trapopo yen kowe ameh lunga sing penting kowe tetep setya muga Gusti tansah nglindungi kowe sing aton kono. Setahun seprene aku ngenteni kowe ra ono kabare kesiksa batin rasane ning terminal Boyolali kene sing tau dadi saksine kowe ninggalake nanging saiki kowe lunga ning endi parane. Setahun seprene aku ngenteni kowe ra ono kabare kesiksa batin rasane ning terminal Boyolali kene sing tau